becike kowe lunga saka uripku pari pesen ngrengge lintang ning asmara kowe teka gawe lara marang tresno sepurane yen gawe lara atimu Arum Sari juga Bu Busina langsung hadir bareng Mas Al Puspita Nada Audio keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mending ke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir samudra
jauh